Tempe bengo. Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengo. Wah, ora tau njajal tempeku. Tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah, ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong sarep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggo namui urung bosok. Semangit. Iya. Lah pok. Yuk. Maksud wi pok. Suara kendang. Ngapa ya kowe? Masa suara kendang anu? Nek kendang tak tungdang iki. nek hawa adem kendangane iki mlempem tak omongi. Tok ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku usuk Ya Mak, iya. Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Iya Mbak Tatin. Ya. Nggih, sing dalu, Pak. Ya, sing dalu. Wah, ya iki lagine iki gedhe yoan. Ha iki soalnya gedhe-gedhe gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih enten Pak isine. Ya ana ya semono kok ora ana isine iki, Ndur. Ya. Ayo kepareng ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok Pak, apa iki? Ya. Oh iya, cengkok Malangan dandang kula cengkok Malangan, dawah kuda nyungklang, nek iso aturna. Terus tembang kangen nek iso aturna. Ya kebareng. Milya aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmara. Ya, nek arep kepareng iso pilihan sing ngendi aku ora arep ngarani. Ya. Oh nggih. Nggih, gubuk asmara nggih. Watone tertib nggih. Lah iki ki wis tertib kok dadak tok tertib-tertibke. Lah anu Apa? enten sing AO enten. Ora apa-apa jeneng penonton, mula jenenge wong ndelok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya, Mak. Monggo. Nyingkar nyingkur Neno wiwitane nyingkar nyingkur. Wong pamirsa kae iki ora ngonekke kowe, kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Wong wae. Nganu tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai. Engko rak kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe-dhewe? Ah jejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara. Tembang kangen wae, gubuk asmara. Apik tembang kangen, apik wah kepecah kamu lho. Oke. Ameng perkara gendeng engko rak ya tekan liwong tekan tembang asmara nganti geger. Nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to. Hah?
Ditulis. Ditulis ya dadak nganggo dhuwit. Ayo. Ayo ora nganggo ora apa-apa. Ora nganggo ya ora dikeki, ya ora ngapal karo kowe wae. Iya. Lingsem yengke mutan. Daleme ngendi? Kulon Praga no. Oh iya, mula rak bentuke kaya geblek lah. Ha iya. Nek geblek iki kaya ngene apa ora ya apik banget. Wah, temonjo le mangan. Kaya geblek. Neno. Lelampahan kang Praga ya kondange geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok? Nggih. Napa? Ora enak. Lah tempe bengok. Wah, rong tahun jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng taun apa? Ra, aku nek sing Kulon Progo tak senengi geblek. Nek tempe aku ra patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae wong padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Andeno kae sing tok keke aku tempene kok tanpa kanil. Oh, berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit. Ya. Tak jak piye mesti mbayari. Ngono ya. Dolan-dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayut-mayut nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang we tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Dasare dalange pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk piye wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambuning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya, ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi-ndi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkul memplocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyoto kok
Ngapa? Aning wingi ora. Sing wingi gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Glo, iki kubis po iwak, miprate didelokke aku. Ala iwak ping dikeki kok. Kei sapa? Ning iwak kan wedhus ning dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Ah kok ngene dikeki? Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok munggo. Ya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Ya. Ya, teruske. Tresna tulus nadyaning gubuk asma. Apa ta? Aku dandani kotak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak blesekke. Ya. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprek ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang kena dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah ngapa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep dandani kotak sak karepku arep. Ya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sak karepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Don? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi cacing. Oh, ya esuk dibayar. Ya. Gubuk asmara ki nek nang kaset ki tuku 80 wae isih entuk gubuk asmara. Ya. Nah, selawe mawon. Sapa selawemu? Kowe. Kok ning kok 20.000 tenan do dituku. Ya kuwi. Iya. Tresna tulus nadyane. Tak meneruske to. Ya ben kena rampung-rampung lho, diganggu terus. Aku ya gumun ket mau ora rampung-rampung. Ming sak gubuk asmara kok suwi lho. Lah omong wae kok. Ah iya. Ora ngopo-opo nek disambi omong suwe. Ya. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Ngerti napa? Nah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ning piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki kuwi sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Oh iki ngapa oh? Rasa tok jelaske to. Kok tangane dadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku weruh lho. Ayo wis tresna tulus mana ayo. Rasa anggo kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Wah, senengane kok langsungan. Aku wis kagol. Iya weh. Ya wis sak langsung lagu wae. Nen apa kae? Lagune caire. Yang liwat aku kelingan. Nah, yo ora apa-apa rasa nggo tresna tulus. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen
Jajal nek piyai lemu ngene iki nek ndangdute engko disesekil joget piye. Ayo. Tak tung tak dudang. Ngono. Nah. Kurang terus gembrobyos kae. Iya. Nek carane tempe terus dirubung kanil. Ayo. Ya. Ah, sing bahas kanil wae. Ya, ben ayo. Ora wis tak bahas. Ya. Pok. Yuk. Maksud apa wi pok. Suara kendang. Ngapa ya kowe? Masa suara kendang ngono? Ah nek kendang ya tak tundang iki. Nek hawa adem kendangane iki mlempem tak omong. Ya ora meng kendang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono iki ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Nek hawane adem. Yo. Terus ke. Catatan sajroning ati. Kursi kita, ayo kita mencari joget ki saiki ora usah perlu gerak cepat. Joget itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nene gebang asmana. Iki wis apik. Ya ora cocok karo kendangane. Wis ben kono biayaan ya wis ben sing penting kowe ngene wis cukup. Wong nyewohke aku ora joget dunekke. Ayo wis terserah arep tak joget piye. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis ngangseni. Engko nek tiba ndanduk seseke ngono. Siap. Iya, jebulno ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Ah iya. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki ming sedengan kok. Iki ming mlaku 80. Sing ngendang ndase atos. Wi, aku iki karo pengiring kowe ngendas-daske kok. Ya ben wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang Senan apa? Arep manteni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangi tupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Ayo, mangga. Lan wae lho. Nenon. Aku kowe le mimiti nenone tatang. Ngono wis dadi kok. Iya. Ayo kepuan kowe saiki. Catatan sajroning ati. Yo. Andane Tin. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung.
Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nononing. Nononing ning nononing nang. Berarti sing ngatos ora mung ndase sing ngendang. Heeh. Dalange bareng. Iki mau wis penak alon-alon kok jenengan tok ngono. Pakune modok. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku sok e. Wis gak bali nang gone. Wis, oleh duit ta ora? Ra. Oh, pahit iki. Ora ana. Ya, iki ana wis engko nggo liwung saka Pak Dan Dim. Ya, engko sing jatah liwung entuk duit.